yoni nuwun sewu mboten kok nama kula menika mitambuh ning pancen dasaripun dereng weruh ndika niku sinten lan saking pundi Gus Kyai Badranaya ditepungake adoh saka pertapan Ndedel Penyu akwat majane Kanjeng Rama Arjuna nggih yen sampeyan ngaku anak Janaka banjur mbokmu sapa ibuku Kanjeng Ibu Endang Prihastuti Endang Prihastuti Prihastuti mbahmu sinten Kanjeng Hyang Resi Purnama Jati sampeyan nemoni kula pamriye napa manut kabar sing ndak tampa panjenenganmu kuwi panakawane para Pandhawa ingkang momong pepundhen Pandhawa klebu Rama Arjuna gandeng ripalungguhan iki aku wis dewasa aku kepingin sungkem marang Kanjeng Rama Arjuna. Ha nggih. Niku sedya sing sae, sedya sing becik dadi anak kepingin ngaup dumateng pepadanipun ingkang Rama ing sampun ngukir jiwa raga sampeyan. Ning ripalungguhan samangke prayogi mangjujuk rumiyin dhateng negari Ngamarta. Ngamarta ripalungguhan samangke nembe ke taman pepeteng. Mongko adat sing wis anak-anak Pandhawa niku kudu bisa nulat kalian bapake gandeng bapake rina wengi nyebar dharma dadi anak Pandhawa ya kudu pinter nandur marang lelabuhan yen sampeyan gedhe labuhmu mesti dirangkul didaku dadi anake panengah Pandhawa Kut nyembah watang para basa mungsu tangkep jojo antaran bau saya ati ana bocah bagus lemah bentah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus nganggo gawe anggeng Ubanda Yuda kowe iki sapa Gus dipun tepangaken kula wingking saking pertapan Ndedel Penyu akibatipun Kanjeng Rama Arjuna nami kula pun gamblang priyambudi kowe putrane Pangeran Arjuna sawangun lan gapekno iki wara sekan garwane wong tuamu nek ora gampang yen piring aku mongko Prabu Putra Madukara Wah iki Ngamarta tekan wujute maling aku bisa sing jenenge Mustaka Wani ingkang Nidra Kalimasada. Lapor bisa ngrebut Kalimasada saka pangalan Mustaka Wani.
Ah, oh, ikan naik ojek. Yes. Alhamdulillah. Ayo. Dulu tak mau terus pemuli. Siapa pilih tangannya? Iya. Kembali ke area wayangan. Cek. Priang bodoh tak lepasi jemaring ora tatak dan gamlak nuroni batangmu kowe. Lumayan aja lur, lokasi lur.